Halo lur, assalamualaikum lur. Salam yuhu lur, mantap. Iki lur, iki tak kasih info. Info lur, tak kasih info. Iki ketoke ya ora penting nggo kowe lur. Ini tak kasih info lur. Sing kepo langsung sikat des lur. Aku nggawe channel panjang lur, utawa video panjang tapi tak gawe channel dhewe. Jenenge channele Arif Yuhu Official lur. Lah kuwi wis pokoke langsung di-subscribe ya lur. Diikuti, di-like, di komen ngono lur. Wis pokoke ning kono kuwi eneng apa wae lur. Ya pokoke wisata, ya pokoke ngono lur. Pokoke kepo langsung satset das-des tanpa tedeng aling-aling lur. Wis mantap ya lur, langsung di-subscribe. Mantap.